Lir tandure Kikuk barang ini lho. Ora, aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. Lah ya kaya maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo alah ya Allah, eling nom-nomanku biyen. Alah kemiren kowe. Cek kemiren nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora ngece Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye Mas? Lho nek wong normal niku kepala, gulu, awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, sampean nyawang tenanan Mas. Lha iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu diceluk penak celun. Met komet. Dalem. Oh, ya aku yo padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dodok. Iso kowe muter ya. Gak dadak. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Wis kuwi omonganmu sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbaya iki enek bintang tamune. Pripun, Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Mulane mbaya dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Yono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Met. Itu. Aku ora ngerti nikan iso kinyis-kinyis, kimplah-kimplah. Kayak butuh gule. Kimplah itu tuh. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Cow! Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen kowe yo. Niken sali lali ta kowe? Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, serius apa? Kok sok
Fitnah so goblok ya. Seta. Lah piye kita? Sing Menang. Galak men to, Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok kira nduk galak anggere wong wedok. saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan Iku kono piye? Cemburu. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku berbisik-bisik. ya ta, tak Padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya berkah aminor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Ya jaban koyo ngono. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki sak nyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar Wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Gak sabar, sabar. Mas sabar. Bocah lono, Dok. Mas Bocah sabar. lono, Dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? kaya gendong gabus. Encing. Mangano. Encing ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok Eh, mau anu kurang ajar. Iki yo Lantang. sabar, sabar Mas. Weh. Wah ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Engko ora nek ajine. Kok iso ora ngajine? Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas ngono. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Ngarep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki sih. Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosneleng piye to? Wong ayu. Kele Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter.
sawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susastra ning batenku. Wong bakal santap Wong bagus ora ngempet. timu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalebu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentolku kok kopong ta rasane? Maune gak ngene. Apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Nikan ya ampun nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ora. Suarane piye, Bang? Suara. Ya kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Piye? Lah nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon. Oh, Mardika napa niki Apakah datake? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, Gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojoku? Siti Badrok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Yo karek aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Lah dhewe. emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Yang dalam sayang. rungokno Mek, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Asuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau di piye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh. Alah kono dhewe yo ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sing Lah ya kuno. bolone sapa to? Aku boleh dewa. Bal dawa. Ayo mau menghancurkan apa Dik Nike? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? oh, bebas nek jenengan Bebas. sing nyanyi. Wo wis jan. Sampeyan anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Ah menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Wis ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke Cak Sotik iki anu kawe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. Iya.
bareng bersama Asta Beratanya Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodo. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia coy. Niken Salidri. Emerine loro. Emerine. Bukan dadi sampun jekar saking sasana pawiwahan sirat mojo temanten kekalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistya Warni. Wah iki. Temanten kakung sajaipun kados to carang ingkang Ngenyek. Padake carang aku. mesti kuru ngono to. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi temanten. Kok enek musike to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asal oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Pindo Mas. Nganten koclok. Nganten kok pindo Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah iki. ya. Ada di peri.